Jaman wis akhir, jaman wis akhir, bumine goyang, akal jungkir negarane goncang, zaman wis akhir, zaman wis akhir, bumine goyang, mandek bola mandek. Yo mandek sih. Bentar sebelum dilanjut,
dilanjut bisa aman damai bolo. Lanjut mau gelap. Matur nuwun, Magelang bro. Ya, lanjut apa gelut lanjut. Ini perwakilan dari panitia 2 orang aja ke sini naik panggung. Kita joget bareng yo. Sing kalungan hedikat loro. Munggah. Tak golek ke jodoh. Ayo mas-mas yo, wong loro ae. Joget yo. Wong loro. Wong loro ae bos. Panggungnya ben rada aman. Kene. Nah, joget loh. Joget. Ayo monggo panitia. Minim 4 orang ini joget bareng sebelum dilanjut. Oh. Ayo perwakilan panitia monggo. Ya. Masih kesempatan bersama rekan dari Pakem Songo-songo. Ndak ora kumpul ngene ora mungkin gayeng ya boleh. Ya. Okay. Bisa dilanjut apa ora bolo? Salam 2 jari, salam perdamaian bolo. Ya. Siap ke tangannya ya bolo, sepenting ojo geger. Aman. Jebongan pancen oje. Jebongan rasa pele. Yuk. Akal lenjung. Siap Akal lenjung. Mangun Sari sangat luar biasa, Magelang sangat luar biasa. Salam seduluran dari Pakem Boyolali. Mamu mekingsir, Terima kasih buat emasnya 2 orang ini, mungkin diganti dengan mbak-mbaknya, mungkin dari mbak-mbaknya Karang Taruna atau pemuda-pemudi. Masih ada beberapa kesempatan di malam hari ini. Orang apa-apa mbak? Nah, mbak nggak apa-apa. Gimana? Oh ya, oke. Anaknya Pak Ustadz katanya nggak berani. Oke. Ya, yo, nggak salah yo. Atine kafir, stasiun balapan Solo.
bentar. Windusari sing khususnya buat nom-nomane lanang sing akeh sing durung rabi apa wis? Belum. Iki bolo pakem warok-warok putrine ijek bujang, ijek perawan kabeh. Salam kenal dulur-dulurku Magelang semuanya. Tak dongak-dongake jodoh karo kanca-kanca bolo pakem ya bala. Sing urung rabi ndang rabi. Gemari pahlo jinawi bersih dusun Cebongan. Ya. Lali apa pancen lali. Iya. Yen eling ya, penyanyi ini Mbak Suci Sanjaya kita sedut senut silakan merapat ke depan panggung. Ya. Ya, ben gayeng, ben rada panas. Rudi juga, sini. Yo. Iki bolo Magelang iki akeh seniman ya bolo. Seniman semuanya. Kami keluarga besar dari Pakem tidak bermaksud apa-apa, inti saingan tidak, nyambung silaturahmi bolo. Oke. Sinambi kita menyambung silaturahmi. Joget bareng bersama penyanyi nih. Yo. Tak abani, yo Kang Saleh. Siji, loro, dalu. Lali apa pancen lali. Yen eling yang di belakang. Ayo. Lanjut apa ora iki? Sing depan iki rada giras-giras tekan sekono, Kang Soleh. Iki sing sebelah kanan karo kiri genten niki. Khusus bapak-bapak, ibu-ibu. Hah? Yang hitam yang hitam abu-abu. Maju kabeh yo geser yo. Maju. Ya. Tak salam ke karo penyanyi nih. Aku seneng warga Magelang. Yo. Bisa. Salaman karo penyanyi nih ngene iki sesuk nanggapna ya bola. Ndak arep nanggap DM karo Bang Junedi TikTok-e. Ben FYP. Kang Komari. Gimana? Ben Cebongan luweh gayeng. Juragane tarik maju melu joget. Iya, juragane ndi? Oh iya juragane nang kene kok. Nah, sing tak sepilke juragane Pakem bolo. Iki tanggal 31 rong dina duwe gawe. Tanggal 7 rong dina reokan. Derek donga-dinonga mugi-mugi lancar berkah barokah kagem Abah Junet. Iya. Ayo maju Bang Junet. Ibu juragan. Ya. Yo. Gayeng. Lali apa pancen lali. Tangan di atas semuanya. Bola Magelang Cebongan. Yo. Cari sebulan
Dada sayang
Panjang jinglang bulane bunder aku dikutang so yen gede dadi dokter tanggal 15 panjang jinglang bulane bunder aku dikutang disote budak kono caraka toto sawala iki cerita jaman semono padha jaya moga petama iki cerita saka wong